Monggo, napa niki gelo? Niki pun gelo nggih. Mbak sapa ki Yolanda, Yolanda, Mbak Sahra, Desti. Mbak Desti nggih. Sing Gelo. Nggih. Langsung kemawon, gelo langsung bacut podang kuning. Ya. Oke. Oh gelo kanggo budang kuning ki terus bar kok Malang terus balik neng Jager. Terah mbok dalange iki mbok terahno. Nggih, kandha nggih. Monggo Mas tublak tungtak. Langsung tiblangi tak. Heeh, tumblat tidak tungtungno, bambrak tungtungno. Tungtungno tekku dhewe. Tungtungno. Ayo jogete padha. Sopo cari Ridho laras manunggal lho iki. Sagak keri, sagak Keri. sagak Keri. sagak Keri. sagak Keri. sagak Oh, kayangke. Ayo. Ngendi nggo goleki kekate kepengin ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sindan jalatiku lo tumetes nalar pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe ngerti aku ora bakal ngederi kaya ngene lelakonmu kowe lunga ninggalake aku kaya Oh, kayangke. ati gelap ati salawase esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobil terangkonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Diliyo kang nyawa leyak tak sawang enco
Matur nuwun. Mas Bagong. Ridho Laras Manunggal lho iki. Saga keri, saga Keri. saga